Nuwun sewu niki Pak. Baroke percil-percil. Nah niki nggih saking Belanda. Nggih. Nyuwun sewu niki segradan nggih kula kepeksa ngadeg teng mriki angen nggih. Yo coh, mangkat. Iya. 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 Nduk, sing rada ombo, Nduk. Ayo. Ele, rada ombo le. Heeh. Barisane sing rada ombo. Iki lapangane ombo, ora apa-apa, karang ya bocah. Sigra lumampahing radya mangke iki, Jo.